Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh para rencang sedaya. Teng video niki kula kali rencang kula badhe ngenalaken utawa nyariosaken babagan tembang Majapahit. Sadurungipun kenalaken nami kula Titania Eka Pratiwi, kula Fitri Haryanti, Zaira, Kula Elsa Zahira Ridwan. Para rencang sedaya sampun ngertos napa sih tembang Majapahit niku? Menawi dereng mangertos, yuk simak video menika. kula badhe bahas pangerten tembang Majapahit. Tembang Majapahit inggih punika tembang tradisional Jawa ingkang kagungan paugeran utawa aturan tertentu. Tembang Majapahit dipun ginakake kangge nyelati wulang, nasihat gesang, crita, lan tuntunan moral tumrap masyarakat Jawa. Tembang Majapahit ugi dados bagian saking kabudayaan Jawa ingkang ngandhut nilai budi pekerti, tata krama, spiritual, lan filosofi gesang menungso. Kaping kalih, kula badhe mbahas struktur utawi paugeran tembang Majapahit. Saben tembang Majapahit kagungan aturan inggih punika guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu. Jenis-jenising tembang Majapahit yaiku 11. Mas Kumambang, Mijil, Sinom, Kinanti, lan Asmorodono, Gambuh, Dadang Pulo, Gurmo, Pangkur, Megatu, lan Pocung. Jenis pembahasan ingkang pada kula pendet yaitu tembang Kinanti. Awan kula badhe mbahas pangerten tembang Kinanti. Tembang Kinanti aslinipun saking tembang kanthi ingkang tegesipun dituntun diarahkan utawi diparingi piwulang. Tembang menika nggambaraken bocah ingkang nambe sinau gesang. Tuntunan saking tiang sepuh, pitutur kebajikan lan pendidikan budi pekerti. Biasanipun digunakake kangge maringi nasehat kanthi basa alus lan lembut. Kaping 5, paugeran tembang Kinanti. Paugeran katrangan Watakipun tembang Kinanti yaiku alus lan lembut, kebakatresnan, ngemut himpunan, lan nasihat moral. Kaping 7, kula badhe mbahas fungsine tembang Kinanti. Fungsine tembang Kinanti yaiku wonten gangsal. Setunggal, kalih, 3, sekawan, gangsal. Dan KSD Pesunem Sariro Niro Sudanenda Harlan Ciri-cirine tembang Kinanti yaiku gunakake basa halus, tembung pakurmatan, ukara sopan, lan ngurmati. Nilai-nilai pendidikan ing tembang Kinanti yaiku nilai sosial, nilai moral, nilai spiritual, lan nilai pendidikan. Kesimpulan, tembang Kinanti minangka salah satunggalipun tembang Majapahit ingkang ngemot tuntunan gesang. Isinipun kata kangge nuntun manungsa supaya dadi pribadi ingkang utama.